Kita ning impenmu kaya kuwi ta ning impenmu. Ya kaya kuwi persis. Ya Allah Pak Nardi kok nanggap cah koclok lho Mas aku. Iki modelku kaya ngopo to? Aku ra roh apik ya iki, apik. Kurang ngisor. Kurang medun. Ayo joget sik. Awas, gocekno. Lek gocekno le. Iku lek Wis golek. ning kene ae. Mbok aku medhoke to kan. Ning ngisor keplinyak. Lah ora aku ngisor ae. Ya wis kene ayo. Kene. Ayo piye? Ayo. Medun ayo. Ora apa-apa wong Kok kuwi. mbok banting aku. Ora. Ora niken ki halus kok. Wah lumayan. Ngene iki ora saben wong lho. Mama, ditep anake sik yo Mama. Ya, Pak. Heeh, gini. Pak. Iki jan rumah kan